Ibu tuh galak kayak santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Dua orang rokok kurang 1 menit. Woi, jek oleh. Dua orang wis diumumno. Suwit imsak. Woi, kok ono wektu ikhtiyat antarane imsak ambek subuh. Aku zaman ngaji Falak, yo ikhtiyate 5 menit. 5 menit. Berarti jek ono. Aduh, mata nerungan. Ngono iku repot ngadepi santri diwamuk iku bocah pinter mergo di logika ikhtiar. Dibarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiar iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuwit-tuwit jam 4 tuh hakikate imsak jam piro? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu tambahi 4 menit ya terserah lah ikhtiyat yo. Ora kok 10 menit wis subuh dol-dol bocok kok sembrono. Ngene lho tak warahi. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isap kan 4:04. Nak mbok gawe ikhtiyate 4 menit. Lah mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune diikhtiatno neh ditambahi. Ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ana ikhtiat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiat kanggo imsak kabeh. Akhire rokok dibuak bare Allahu Akbar Allahu Akbar. Maksude kok sadan niku lagi iki. Nak duit-duit iki rokok. Lho lan ngombe kudu mbok terusno panjenengan. Cara kula fatwa kula lah nek misale wis tengah ngombe ya terusno ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standar Indonesia mesti ana wektu napa? Ikhtiar. Tapi masalah iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong. Ya? Baru didelok. Lho wis subuh. Tweet-e tweet imsak padahal wektune wektu lan cara kula nek ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nek ngombe iku ngombe faktor keselek terus no mergo darurat. Iki fatwaku ya. Wis setuju ya kena ora kurang ajar. Kadane wong tuwa ora nurut. Nek kowe ngombe keselek iku darurat. Paham ya? Permuangan gedang goreng terus gedang gorenge wates sing goreng mbek ngamuk misal. Pak keselak kaya ngombe ada duit-duit imsak, itu terus ngombemu anggap aja jika ada waktu apa? ikhtiar campur darurat ya, jadi kombinasi ya pak. Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak, tapi nak kue ikhtiari maknanya itu ya normal kabeh, keadaan normal kabeh kue isbar ngombe rong gelas cuma saking biasa wong rakus wae jadi tetap ngombe lha iku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telah. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat iku kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas. Kok ijo ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to, Bos. Mun kadang ya wis kiai tapi jenenge menungso. Ah jajal kiai wis kiai lah, wis Kang Ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit terus ana gedang goreng sitok misale. Pilihan mbok pangan mbok bar. Mangan mesti. Dari kok. Kiye-kiye latihan ini kan. Padahal efeknya nak dipangan kan. Gak nyanda. Tuwa telel ya akhirnya kesel lagi. Waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan nganti imami takbir ijek rokokan bar rokok dibuat tak, bar takbir bro ijek metu mereka ambil melayu terus takbir bar takbir bro ijek Allah karim ada yang kelakuan ini ya oke sungguh nih sungguh muka di supura pengiran dulu dulunya aku seruat ya sih sana mau dulu biar nih kuaco
Ya dadi ikhtiar iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiar iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit, nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit ora kok 8 menit wae imsak kabeh iku ora. Tapi wong-wong milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku radeng enak. Srepek. Ana mbok simpolo dhewe. Sebaro iku sing keliru ya kowe ora aku. Mun kula tresna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzul. Uta iki bab nerangno faedhae sababin nuzul. Wa fi hadzal amal dan iku tetep ing dalam iku amal fawaitu uta beberapa faedah jalilatun kang agung. Minha wis tengah saking fawaid ma'rifatu wajhi sumati uta ngerteni wajah hikmah al-ba'isati kang dorong. Dorong ala tasiril hukmi ing atase disyariatane hukum. Jadi wajah hikmah songko ngerti asbabin nuzul, kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah, misalnya asbabin nuzul ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja mung kedunya njaluk dunya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau membakas dunia, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah ngkritik dunia terus muni, wis ke dunia akhirat tok ora usah bakas dunia. Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan durungnya pemenanasi mayakul rabbana atina fid dunya terus wa malahu fil akhirati min wong ning tempat mustajab kok mau njaluk dunya tok iku piye cek gobloke cara pangeran wong ning tempat mustajab kok mau njaluk dunya iku cek gobloke. Lah hebate Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak njaluk yo menisan dunya yo akhirat lho sange apeane pangeran mesti nak cara pangeran gak apian ning mustajab njaluk akhirat tok ning dunya kere ra apa-apa. Cara kowe kira jira apa kira ya lara tenan ngawur. Ya tapi pengenane api ane ngono ketika ana wong njaluk donya tok malah dikandani lha opo ke njaluk donya tok wong ning tempat mus kumune wae rabbana atina fid dunya nah wa fil akhirati hasana terus wakina ada kan lu kan enak kan akhirnya nus pam stajep yo meni sana donga yo njaluk donya yo njaluk akhirat yo rasa mlebu neraka nek iso iki langsung wakina ada benar. Jadi nah akhirnya kita akan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi itu ngoh jaluk dunia. Terus sampai Allah dealing no laopo. Maksudnya laopo cek rugi nih kue. Wong yang tempat mustajab kok jaluk hal yang sangat apa terbatas dunia itu maknanya sangat buat dunia menisan robbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah gitu. Nanti bener bahasa Masari. Nah dan ini dunia sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapalo donga akeh-akeh, sing ngamini kesel. Sisi kuwi Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Nah, sampun alhamdulillah rabbil alamin. Sik aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti utungane sithik mesti ora wong alim kan. Akhire kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi ku tambah ribet kan. Kok jarang donga suwi. Andalan iso Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Wakinah ada benar. Dong ya. Jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah itu orang kok ngkritik jaluk fid dunya hasanah tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok jaluk hal yang terbatas kok jaluk menisan iku fid dunya hasanah wa fil akhirati yo hasanah. Terus nak iso ya wakinah napa? Ada benar. Tapi kita ora yakin yen wakinah ada benar. Kita iku kowe lah ndek yakin Mas kudu kaya kudu ceblok sik. Lho jumo ono pangeranmu maha rahmat iso wae selamat enak wae tetep diwaca wakina. Ngati jiwai waki lan kula aturi ngreksa panjenengan nak ing kita ada benar ing siksa neraka. Kula nak ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set. Sampai ning swarga ono pertanyaan. Mau pilih wadi, mau boleh wadi ngerti-ngerti ini suaraku. Ini kali wantara koblas, loh gak roh ya. Mereka terbang. Karena kenalan, dia kan repot, loh kok ini suaraku. Ini di minyuk orang-orang. Orang, kok ini rokok. Jadi anak wali ketemu orang biasa. Yang biasa itu ini rokok suwi. Nah, tak kok ini lagi, ini wadi. Ya roh, kok ngerti-ngerti ini suaraku. Kalbar kil khotib, seret terus ke suaraku. Sini tak ini rokok sih.
Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman cahaya. Ya nek gak iso bali. Repot guys. Ora iso munggah. Pokoke kudu ndonga apa waqina. Iku jiwa tenan. Biasanya ora santri-santri ati nak fit dunia hasanah tenanan. Kok bayang di duit di mobil di bojo ayu. Bareng waqina ada bener wis. Gak dijiwai. Padahal ku sing penting. Ngawur ini rokok loro lho. Lho kita eling nang mumpung urung. Loro ini rokok. Loro ngawur. Ora enak. Ya wong diceblok nang rokok tak dudono. Iku ceblok ini ngisor nanti 70 tahun. Saking jerone rokok iku nak watu diceblok no. Iku tok ngisor nanti. Sopo bayang no. Bayang no tok jobo jajal. Terus iku. Iso bayang no. Kemenek. Nah seblok kan. Ruwet-ruwet rasa rasa mlebu. Pokoke donga waqina agar penuh bulan baleni terutama pas mangan ya. Barik lana fi marzat tanah waqina agar penuh. Muka pakanan paling potensi ada haramnya. Ya pakanan itu ada potensi banyak apa? Haramnya, dan itu yang menjadi kekuatan kita. Makanya kita alhamdulillah kaya opo apike Kanjeng Nabi. Wong barang potensi salah sak obate, sak solusine di diwarai, yaitu apa barik lana fi marzat tanah waqina. Jadi pak makanan kita kan potensi tidak berkah, mungkin sebagian dari riba, dari syubhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu kadang sing ngekeki kuwi riba. Sing ngekeki kira riba dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu kadung campur. Kayak ngaji ngene lho. Golek ilmu pengen dari masalah sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi waduh. Saiki kiai kok kula niku korban, kula sering ditamu rong bis telung bis. Digedingi wong niat sowan kiai. Ora digedingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu aja. Cara kowe dadi kiai terus. Ya wis ben ngono. Wa min halan gus tengah sangking fawaid. Wa minha ay wa min fawaidah sing jalilah annahu anna sababan nuzul iku tarikun budalan kawiyan kang kuat fi fami ma'anil Qur'an ilam ma'ami ma'anil Qur'an. Terus kados tahun-tahun kemarin kula nak recep berikutnya ini libur ya. Kula libur ngaji teng mriki tapi tetap ngaji teng omah Sembrono. Wong anggap terus kiai kok libur gitu tetep. Yang jelas biasanya recep niku khale bapak terus kula mutolaah kangge persiapan Ramadan. Terus biasanya Ramadan niku kula mbon mboten niku mbon ngaos teng pondok mun. Pokoke kula suwun ampun gampang nyimpulno dawuh Allah, dawuh Rasul termasuk dawuh ulama. Karena ilmu itu jelimet, napa? Jadi yang menurut ulama itu sifatu matkhin, kadang cara wong awam darani sifatu napa? Zammin. Kayak tadi era dulu wong muni seneng wong wedok, zaman wong soleh-soleh itu dengan makna positif. Mereka ya mereka tidak zina, tidak pacaran, tapi nganggep wong wedok aset pemberdayaan umat. Nah, Imam Syafi'i ngendikan apa? Al ummu madrasatul ula. Madrasah pertama itu ibu. Padha wong dhisik muni kedonya niku apik, mergo maknane napa? Dinggo alat berjuang. Saiki dunya wis ubah, dadi kadang lah wong alim wong sing bahasane ikhtilat, campur-campur. Mergo kadang terdikte bahasane ulama dhisik kang kan sering sinau. Paham? Kadang kegawa zaman ngomong ala cah milenial jadi gitu. Lah yo maksude ben sampean ngerti, dadi ilmu itu enggak segampang yang sampean apa? Bayangkan.